Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ngendika sapa as-sayyid Abdullah bin Alawi al-Haddad rahimahullahu ta'ala. Ing dawuh man ahabba ayyusafa bima laysa indahu minal khair wa kariha ayyudhkara bima fihi minas syarri fa'alam annahu mura'in. Man ahabba utawi sabane wong iku ahabba lamun seneng sapa man ayu sofa ing yen to den sifati sapa man bima kelawan perkara laisa kang ora ana apa ma indahu iku ing dalem sandinge man minal khairi nyatane kebagusan wa karihalan gedeng sapa man ayu dzikara ing yen to ditutur sapa man bima kelawan perkara fihi kang tetep ing dalem man minasyarri nyatane syarr kaelekan fa'alam mongko werwa sira annahu ing setuhune man murain iku wong kang pamer murain iku wong kang pamer. Kata-kata murain dari riya. Riya niku al-amal tapi li ghairillah. Amal boten krana Allah taala niku termasuk naminipun riya. Ngendikanipun para ulama riya niki muhbitun li thawabil amal. Saged ngerusak teng ganjarane amal. Dan riya niki kadang-kadang terjadinya setelah selesai amal. Kadang-kadang bareng atau bersamaan dengan amal. Misalnya mulai awal ngerjakan ibadah sudah li ghairillah, bebarengan kali begitu, itu namanya riya. Atau selesai ibadah dia cerita-cerita tentang amalnya. Tapi bukan untuk diikuti, tapi memang karena tujuan pamer, ini namanya juga riya. Jadi saged ditaswiraken arya itu ba'dal amal. Dan ketika riya niki bebarengan kalih amal jelas itu muhbitun lil amal. Tapi kalau terjadinya riya ini setelah amal, apa muhbitun, apa bisa menghancurkan melebur tenggine amal? Jawabannya na'am, sama. Mulane sebagian as-salaf jaga betul jangan sampai amal ini kelihatan walaupun itu sudah selesai. Takut nanti kecampuran dengan riya. Masya Allah. Kalau sudah kecampuran dengan riya ini nanti thawabnya terus nggak ada. Cuman ada masalah sedikit. Kalau ada orang misalnya bangun masjid. Tujuannya li ghairillah. Itu tujuannya begitu, bukan karena Allah. Tapi kenyataan masjidnya ini dihalap intifa. Dihalap manfaat kali tiang-tiang. Orang-orang ya jamaah temriku, ya ibadah temriku. Niki mosok orang yang bangun enggak dapat sama sekali minat thawab atau ya apa? Ini pernah masalah niki dipuntang letaken dumateng Syekh Ismail rahimahullahu taala. Beliau jawab, "Ya, pertama memang niatnya jelek, itu riya. Berarti min haitsul bina waktu itu dia enggak dapat pahala. Tapi kan bukan terus li ghairillah ini bukan nempel di hatinya terus. Dan kemudian kenyataan masjid ini digunakan ibadah. Fa insyaallah
dari arah ini jihah, yakni digunakan ibadah, dialap intifa oleh orang, dan kemudian amalnya, yakni niatnya, niati sing li ghairillah niki kan terus hilang begitu. Dari arah sini insyaallah hasalalahul ajr. Niki jawabanipun Syekh Ismail rahimahullahu taala wa nafa'ana bih. Ya, mudah-mudahan enak seperti ini. Kadang sebabin apa? Kita niki kalau amal kengken kholisan lillah murni itu masih belum bisa. Jadi kadang likada, tapi insyaallah nanti lama-lama hilang sendiri. Mosok tiang niat li ghairillah badhe terus-terusan nak kebangetan gitu. Wallahu alam bihaqiqatil amr. Laria ini punya alamat, gadah tondo-tondo. Sing istilahipun tondo niki kangge njaga teng awak kita kiamba. Jadi kalau ono alamat iki berarti isih ono riya, insyaallah begitu. Lah salah setunggalipun alamat yang disebutkan oleh Syekh di sini, yaitu tiap ada orang kok kiambae seneng nak disifati kelawan kebagusan, padahal kebagusane mboten dimiliki kali kiambae. Dia enggak punya khairiyah itu, tapi merasa remen lan seneng nalikane disifati bil khairiyah niku. Ini berarti alamate wong niki mun gadah riya. Nggih. Gedeng kiambae enggak seneng kalau disebut-sebut dengan sifat sing wonten ing kiambae ingkang arupi syar'i. Jadi nak dilem seneng. Walaupun kiambae mboten gadah sifat sing digawe ngelem kali tiyang niku. Lan kiambae niki gak seneng nak disebut-sebut elek. Padahal jane keelekan wonten teng kiambae. Niki naminipun murain, wong sing kaya ngeten iki naminipun riya. Ngeten nggih. Man ahabba ayyusofa bima laisa indahu minal khair wa kariha ayyudhkara bima fihi minasyarr fa'alam annahu mura'in. Nggih, saderenge kula sekan mukadimah gedhe. Niki kan hubungan kalih tiang kalih. Tiang sing nyebut-nyebut kalih kiambae niki sing disebut-sebut apik atau elek. Jadi jelasnya kepingin dipuji itu sudah enggak bagus. Baik kiambae niki yastahik dipuji atau mboten. Baik kiambae itu punya sifat sing yastahik nanti ini dipuji sebab niku sifat utawi mboten. Itu sudah enggak bagus. Jadi tiang kepingin dipuji, kepingin lho nggih, dipuji itu hukumnya pun mboten sae. Apa meneh minta dipuji niki nambah meneh mboten sae. Apa meneh kiambae niki njaluk dipuji lan seneng dipuji padahal enggak punya sifat sing biasane digawe madheh niku. Nah niki pun niki elek sedaya. Apa meneh sampai kiambae niki yadai itu kiambae ngaku-ngaku punya sifat itu. Wah niki nambah mboten sae sama sekali. Jadi misalnya begini. Kiambae ini bukan orang zuhud. Bukan orang zuhud. Tapi kiambae remen kalau dianggap zuhud. Bahkan sampai ikhtiar biar wong-wong bilang kiambae zuhud. Ikhtiar make pakaian-pakaian yang sering dipakai oleh az-zahidin. Klambine misalnya tambalan ila akhirih lah begitu. Ini berarti namanya seneng atau yaddai annahu muttasifun bitilka sifah padahal kiambae mboten gadah. Lho ngoten iki paling elek. Jadi gak zuhud tapi ngaku-ngaku zuhud. Niki saged-saged masuk tengene al-mutasyabbi bima lam yuqta kala bisi thawbai zurin. Qarani waduh. Begitu juga kiambae pingin dianggap alim padahal mboten atau ngaku-ngaku wong alim kiambae. Lah niki juga mboten bagus. Niki bahayane sangat besar. Nanti akhirnya wonten tiang tangklet terus kiambae jawab ngawur.
akhiripun dados dolun mudillun lah begitu. Jadi ngaku-ngaku niki mboten sae. Ngaku-ngaku setunggalipun sifat tapi kiambae mboten gadah niki mboten sae. Napa meneh kiambae niki mboten cuma ngaku-ngaku tok. Tapi sampai promosi. Siapa yang mau tanya? Saya siap misalnya begitu. Bintiarani alim. Wah, niki nambah mboten parang sama sekali. Apa meneh kiambake ngaku-ngaku duwe makom sing ali, duwe darajat alia. Misale kiambake ngaku kiambake niki minal aulia atau kiambake ngaku tergolong tiang sing dibaringi kasyaf. Atau kiambake ngaku tergolong tiang sing dekat kali Allah Ta'ala duwe makom sing tinggi. Niki paling bahaya. Teng setunggalipun kitab dipun sebutaken ngaku-ngaku makom niku dadosaken jalaran tenggine suul khatimah. Auzubillah. Jadi misalnya mboten wali tapi kiambake ngaku wali, ngaku dadi wong sing ahli kasyaf lan entune. Niki yukhsha alaihi suul khatimah. Niku paling bahaya. Dai tingginya makom, padahal makom mboten gadah kiambake makom. Man ahabba ayyusofa bima laisa indahu minal khair. Lah niki terus wong niki gedeng nak disebut-sebut elek, mestine orang niku nak disebut-sebut keelekane kudu matur suwun. Keranten napa? Saged ndadosaken kiambake usaha ngilangi keelekan niku. Aja nambah ngamuk. Jadi nambahi matur suwun. Maten kata ceritane Sayyidina Ali Zainal Abidin, walaupun kenyataan boten nggih, tapi pernah wonten tiyang niku misui lan gak karu-karuan, ngelek-ngelek teng Sayyidina Ali Zainal Abidin, beliau diam tok. Bales mawon boten. Lah setelah orangnya niki diam, beliau dawuh, keelekan sing mbok sebut itu cuman sebagian keelekan kutok. Isih akeh sing urung mbok sebut. Nambah orangnya dikasih hadiah akhirnya. Margane gelem napa istilahnya ngelek-ngelek lho kaya ngoten. Walaupun jane kenyataan mboten ngoten. Niki nak tiyang sae kaya ngoten. Jadi ketika dijelek-jelekan orang kok nambah ngamuk tapi nambah matur nuwun. Jadi intine kalau tiang niku remen disifati bil khair, padahal khair niki ba'id anhu, dan gedeng kalau disifati syar, padahal syar niki kiambake niki berarti murain. Lajeng ya napa? Orang yang memuji tinggine tiang lintu, padahal orang yang dipuji itu enggak punya sifat itu. Nah niki sering kejadian. Jadi wonge sing dipuji itu enggak punya sifat sae niku, tapi dipuji diangkat atau kadang punya sedikit tapi terus dipuji sampai mubalaghah ngelewati wates. Niki hukumipun mboten pareng karena paling tidak itu kadzib. Mulane ulama fikih ketika membahas tingene khutbah nika, khutbah Jumat, awas khatib aja sampai ngelem ning gone sultan sing sampai ngelewati wates sing sampai nanti kadzib. Lah begitu. Bismillah. Itu jangan sampai. Apa meneh? Jelase wong sing dilem iki zalim. Terus dilem kali sifat yang suwalike. Wah, niki nambah mboten asal sama sekali. Wong enggak punya sifat, dilem punya sifat itu aja sudah namanya kadzib, enggak boleh. Apa meneh sampai napa niku jelas punya sifat elek, zulm tapi dilem adil. Misalnya masyaallah, hadzal malik adil nemen padahal jelas zalim. Penggaweane zulm tenggene anas. Dia bilang ini jarine apa adil. Wah, lah niki nambah mboten kena. Kemudian masalah seandainya orang yang dipuji itu sudah meninggal. Nggih, sudah meninggal. Jenengan tahu kalau orang ini enggak tenggadah sifat-sifat sing bagus. Tapi jenengan dipasrahi untuk bilang di depan orang banyak, yaitu istilah cara Jawa isyhad begitu. Lah ini ya apa enggak sesuai kali kenyataan? Jelasnya enggak boleh. Misalnya kayak begini. Ada mayit, jelas masyarakat jenengan tahu kalau orangnya ini ahli syurbil khamr. Orangnya ahli ninggal sholat.
Terus jenengan dipasrai sahibul bait, disuruh mengisyhadkan, suruh bilang mayit ini bagus nggih, mayit ini ahli ibadah nggih. Lah, ini bohong nanti akhirnya. Wong bukan ahli ibadah, bukan bagus, kok bilang bagus. Lah, mulane harus hati-hati kalau jenengan dipasrai, upamane sampean kalau gak bisa nolak, nggih, ada tugas begitu disaruhi. Ini sampean bilang begini kan begini bisa. Mayit niki insyaallah mukmin. Insyaallah tiang mukmin niku lak sae. Ngoten tok kan cekap. Tiang mukmin insyaallah sah. Niki kalame jenengan damel umum al mukmin indallah insyaallah sae begitu. Jangan ngopong ditakyin niki bagus nggih niki ngeten. Lah karuan sudah ninggal salat loh. Loh, katanya pura-pura buat syahadah ini nanti bisa manfaati teng mayit. Itu saya lihat, saya pikir itu kalau kenyataannya begitu. Tapi kalau pas ada syahadah yang disekseni enggak seperti kenyataan, ya nopo. Pernah kan di hadis niku. Wonten setunggalipun sahabat ikut perang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ada ngambil napa naminipun sesuatu seperti kemul atau baju dari ghanimah, jarahan tapi belum dibagi. Jadi ikut perang, terus Kanjeng Nabi menang, dapat ghanimah. Lah orang ini ngambil sesuatu sebelum ditaksim. Ini kan enggak boleh. Lah akhirnya pun meninggal orang ini. Jadi sahabat-sahabat liyane Masya Allah mati syahid orang ini. Tiba-tiba Kanjeng Nabi ndawuhaken, "Kalah, enggak. Ini api mulat-mulat tenggene awake ki mbake. Apine napa? Apine mencuri tenggene kain atau pakaian tadi." Lah niki berarti kan ada pensyahadaan, penyaksian dari napa naminipun sahabat tapi enggak sesuai gitu. Lah sahabat senyesa ini kan lihat dohirnya memang enggak tahu sifat jelek itu. Tapi oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba enggak mlebu surga, nambah dijelasno kalih Kanjeng Nabi kalau genine niki mulat-mulat teng awake. Subhanallah. Lah ini padahal sahabat kan enggak tahu permasalahannya. Lah saiki kalau jenengan sudah jelas tahu itu tetangga panjenengan. Ini jelas enggak tahu salat, enggak tahu apa. Masa sampean apa mau bilang niki sae nggih. Lah terus akhirnya wong jawab sae sedaya. Engko akhirnya ya napa? Nganggepe tiyang-tiyang wong sing ora salat sae. Lah niki sing paling bahaya. Walane sekarang kepingin dipuji, ngaku duwe sifat apik, ini mboten bareng. Lah terus sing muji iki didelok. Nah pancen sing dipuji cocok kalih kenyataan dan pujiannya enggak ngelewati wates, mboten napa-napa. Asalkan sing dipuji dengan pujian mboten dados takabur, mboten dadi tiyang sing ujub. Tapi kalau sekiranya dipuji terus takjub, ujub nggih kok takjub, ujub atau takabur akhirnya enggak boleh. Tapi kalau pujiannya enggak sesuai kali kenyataan atau memang enggak ada atau kebalian, jelas hukumnya enggak boleh. Man ahabba ayyusofa bima laysa indahu minal khair wa kariha ayyudhkara bima fihi minasyarr fa'lam annahu mura'in. Kadang-kadang ya napa nggih, masyaallah. Yang niku kadang kurang hati-hati nggih, kurang hati-hati. Jadi kepengen muji, ya muji upamane kalau kenyataane ya, kalau enggak ada mendingan diam. Jadi paling enak is diam itu. Wallahu alam bihaqiqatil amri begitu. Kecuali kalau wonten korenah kuat misalnya nggih ingkang nuduhaken zahire niku sae. Qala radhiyallahu taala anhu katsiran ma kelawan akeh banget yalta bisus rupa al haya'u apa isin al mahmudu kang dipuji bil jubni kelawan jereh al madhmumi kang dibaitu. Niki sing sering iltibas atau jumboh atau istibah.
ada sifat bagus, yaitu sing disebut-sebut haya. Al-haya ini minal iman. Jelasnya bagus kan? Al-haya minal iman. Pernah Kanjeng Nabi niku lewat kali para sahabat. Ning gone tiyang kalih. Yang satu iki nuturi nak dulure. Aja isinan, gitu. Jadi nganjurna dulure aja isinan. Kali Kanjeng Nabi dilarang langsung. Jangan, isinan iki apik begitu gambile ngoten. Kan ngembarno, untung punya dulur ingkang pada sifat haya. Berarti haya itu memang bagus. Lan malih niku dipun dawaken teng setunggalipun hadis, idza lam tastahi fasna masyita. Niki artinya ihtimal gadah. Ihtimal niki ikhbar. Ikhbar kalau orang itu enggak punya haya, itu nanti ngejarkan apa mengerjakan sesuatu sakarepe dhewe wis. Apa wae wong ki ambake niki mboten gadah izin. Niki idza lam tastahi fasna masyita. Wonten sing darane niki tahdid. Jadi kalau kamu sudah enggak punya haya terserah sampean ngerjakan apa saja. Ini mimbabi tahdid lan sak terusi. Intine al haya itu mahmud dan dipuji-puji. Dalam hadis, dalam niki dipuji-puji. Orang punya haya, Masya Allah luar biasa. Mulane para sahabat ketika menjelaskan ini salah setunggalipun akhlak Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat nyebutaken nak Kanjeng Nabi ini lebih asyaddu hayaan minal adra' fi hidriha. Kanjeng Nabi lebih malunan daripada al-adra', perawan ingkang dipingit teng pingitane. Jadi Kanjeng Nabi niki isinane luar biasa, ngoten. Lah sing akhirnya ndadekno iltibas itu haya apa juben. Jadi ada dua sifat. Ono haya, ono juben. Kalau al-juben ada jelek. Kanjeng Nabi isti'adzah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal jubni wal buhl. Wa a'udzubika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Masa a'udzubika minal jubni wal buhl wa a'udzubika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Jadi ngeten, jom iki gak bagus ini. Kering terus. Jadi akhiripun sifat kalih niki yaitu haya kalih juben hadza iltibas. Nggih, cara sebagian tiyang iki ndi sing haya, niki ndi sing juben, boten saged jelas. Nah, mulane kita niki kudu saged bedakaken pundi sing haya, pundi sing juben. Mergane kalau juben kita kenging ngedoi. Kalau haya kita kedahin duwe sifat haya niki. Lah niki ngendikane Syekh wal farqu bainahuma utawi perbedaan bainahuma ing dalem antarane haya lan juben iku anna kulla hayain iku setuhune saben-saben isin hamalaka kang dorong apa haya ing sira ala tarki khairin ing atase ninggal kebagusan wa waqata lan tumiba sapa sira bisababihi kelawan sebab haya fi syarrin tumiba ing dalem keelekan fahuwa mungko iku utawi haya kullu hayain hamalaka iku aljubnu iku aran juben jereh almadmumu kang dibaitu walaisa lan ora ana apa haya iku kullu hayain hamalaka ala tarki khair iku bil hayai iku isin. Namanya bukan isin, itu hakikate. Li annal haya'a krana setuhune haya iku la ya'ti ora teko apa haya illa bi khairin angin kelawan kebagusan kama kaya perkara fil hadisi kang tetep ing dalam hadis. Maksudnya begini. Jadi kalau ada sesuatu dorong tenggene ninggal kesainan. Lan terus akhirnya nambah gara-gara sesuatu niku tiang niki nglakoni keelekan.
itu namanya bukan haya, tapi namanya al-juben. Jadi tiap ada sesuatu kok ndadekno sampeyan iki ninggal keapian, terus ngelakoni keelekan, itu namanya bukan haya tapi namanya juben. Karena apa? Karena haya ini pasti membawa teng kesainan. Mulane dalam takrif haya ulama niku dawuh, pokoknya khulukun sing baisun alal khair, itu namanya haya. Jadi akhlak sing dorong teng keapian itu namanya haya. Tapi kalau enggak dorong teng kebaikan, justru ndadekno orang itu ninggal keapian, itu namanya juben bukan haya. Misalnya kayak begini. Wonten tiyang kok gak ngaji sampean? Jawabannya aku izin, aku apa ngaji gak pernah sobono pondok, gak pernah kenal. Lah ngeten iki namanya bukan haya, tapi namanya juben. Mulane jangan sampai istibah antawisipun haya kali al-juben. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngelem-ngelem tenggene sahabat Ansor. Sahabat-sahabat wedok dilem kalih Kanjeng Nabi, nikman nisa'u nisa'ul Ansor. La yamna'uhunnal haya'u ayyatafaqqahna fid din. Biasanya orang perempuan itu kan punya sifat wedi atau apa namanya, isin, malu gitu. Tapi paling bagus-bagus wong wedok iki wong wedoke sahabat Ansor. Karena napa? Malune sahabat Ansor gak menjadikan nggih ninggalaken tafaqquh fiddin. Gak ninggalo ngaji. Jadi walaupun kiambake perempuan, walaupun hayae niki besar, tapi tetap tafaqquh fiddin. Lah niki berarti haya ingkang saestu inggih punika haya sing ba'its alal khair, itu namanya haya. Kalau mboten ba'its alal khair namanya bukan haya tapi juben. Nambah dipun ngendikaaken teng setunggalipun dawuh, la yata'allamul ilma mustahin wala mustakbirun. Ora gelem belajar ing ilmu wong sing isinan lan ora wong sing gumedhe. Ini hakikatnya bukan kok wong sing isinan ingkang sae. Tapi ini hakikatnya al-juben, cuman diibaratkan pakai mustahin. Manane orang yang kalau punya sifat elek nggih niki mboten purun napa belajar, mboten purun napa ngaji. Pokoke intinipun al-haya la ya'ti illa bi khair. Lah ting zaman sekarang niku sudah susah masalah haya niki. Jadi roto-roto lari nem-nem niki mboten gadah haya. Orang duwe haya nglakoni sesuatu sing dilarang kalih syariat nggih biasa, mboten gadah sifat malu atau napa. Mulane haya niki penting nggih kaya ngeten iki. Dadi iso nyegah lan saged dadosaken tiyang niki ninggal teng kene keelekan. Tapi namun kiambake niki los, mboten gadah haya, mun bar mun. Lan iki saniki lare nem-nem niku pun mboten gadah haya. Baik ketika teng majelis sing purun dugene majelis atau sama sekali sing mboten purun ngaos niki do mboten gadah haya. Kula sukane contoh misalnya nggih. Termasuk niki mboten gadah haya dan sangat mboten pantes. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi wan kita dijogo nggih. Niku sakniki nembe usum wong-wong wedok bocah enom. Ya nyuwun sewu meneh kadang wis di bojo. Nyuwun sewu meneh kadang min ahlil ilmi katanya. Tapi fotone dipamplang teng media-media sosial. Nggih, ngeten iki naminipun mboten gadah haya. Dulu itu orang perempuan itu kan mboten dibuka-buka, ditutup-tutupi. Sampai ketika keluar mawon pakai neko dulu dokar jaran itu mawon tutupe dipun ngetenaken diglembrehno kersane orang yang napa istilahipun teng jalan mboten ningali. Napa dulu nggih tiang-tiang niku kan do mboten cadaran dulu. Tapi kalau keluar betul payung. Jadi walaupun mboten udan itu nanti takut ada orang lelaki diginikan payungnya. Jadi mboten kelihatan.
Niku teng daerah mriko kula Jawa Tengah ngoten kriyen. Lah sakniki bocah macak nggih wajahe dibuka, pakaiane kadang mboten pantes. Diupload di media sosial, kapan tiang ningali. Ini namanya sudah enggak punya haya begitu. Nah, niki repote. Kalau jenengan bilang jangan begitu, niki dalile repot. Repote bintu fulan bintu fulan disebut kabeh niki. Niku mawon gak apa-apa kali abahe di mbarno lah niki sing paling susah. Ya mulane kita ndonga mawon mugi-mugi kita lan keluarga kita diparingi selamat. Kita mboten bahaslah upamane masalah haram dan tidak misalnya kita mboten bahas niku. Tapi kita semua pasti mengatakan itu mboten pantes. Itu mboten saestu. Lah nggih, misale wis dibojo, dipamplang, papan wong urung ngeti. Napa meneh fotone karo bojone, napa meneh tingkahe kaya nyuwun sewu. Kaya pas tingkah lagi piye ngoten nganten anyar atau napa niki. Lah ngeten niki kan nggih mboten sae. Didelok wong nggih mboten sae. Wis itu bojo-bojomu dhewe, iki anak-anakmu dhewe tutupono sing rapet. Ini semua gara-gara napa kok terjadi karena enggak punya haya. Sebab repot. Tiyang sak mangke niku wonten sing ngeten teng anake niku. Dadi anak iku aja wedian karo wong. Nanti akhirnya kurang bergaul, kurang niki. Dilatih kendel, dilatih niki, tapi keliru. Akhirnya sampai kebablasan, mboten gadah napa? Mboten gadah haya. Loh haya yang paling penting niki, haya isin kalian Gusti Allah. Isin kalian sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah mirsani terus. Jenengan nyingit teng pundi Allah taala pirsa. Lah niki sing paling penting haya kali Allah taala. Ane kan pernah wonten cerita nggih. Cerita niku wonten tiyang badhe masuk Islam, matur teng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niki kepengin Islam. Tapi teng Islam kan dilarang nyolong, dilarang zina, dilarang sembarang kali. Lah kula niki mboten kiyat. Ngoten. Kula tulung diperintahno setunggal mawon. Jadi aja dilarang sik napa? Ninggal nyolong, ninggal zina, ninggal ngombe arak. Niki penggawean kula. Kula repot badhe ninggal niki. Kula purun Islam tapi dikengen sitok mawon. Jare Kanjeng Nabi kengen isi apa napa naminipun astagfirullahaladzim. Napa naminipun jujur atau isin niki? Jujur nggih. Kengen sing jujur. Mungkin insyaallah, nggih mungkin insyaallah. Mungkin kalau baleni ceritane, tadi mboten teng kene haya nggih teng kene as-sidq. Tapi haya niki mirip, nggih mirip saestu. Kalau enggak punya haya, niku mungkin akhire nggih nerak-nerak pekerjaan haram. Pekerjaane haram mboten peduli. Nglakoni keharaman mboten peduli. Jadi memang mboten gadah haya kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi jupi kalau punya haya seperti ceritanya Ba'dus Salaf, sampai wajah mawon mboten didangakaken. Jadi badhe ngeten ndangak mboten wantun. Merkane isin kali sinten? Gusti Allah. Termasuk buai haya meneh ini walaupun kiambaan mboten kersa buka aurat. Merkane eling, ya bener aku dhewean. Tapi kan dipirsani kali sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten malaikat juga sing mirsani nyatet amale. Lah ngeten iki jadi ndadekno selalu nutupi aurat. Walaupun teng omah, walaupun teng griya, walaupun kali bojone, walaupun kali mahrame. Jadi benar-benar dipun jaga mergane haya ini gede begitu. Duwe sifat haya. Masya Allah. Katsiran ma yaltabisul haya'ul mahmud bil jubnil madmum. Wal farqu bainahuma anna kull haya'in. Sampai Kanjeng Nabi kan nggih nganjurno nggih. Kanjeng Nabi niku teng hadise anjuraken kalau tiang itu baru kumpul kali suamine atau istrine aja sampai bukaan koyo dene bukaane himar. Jadi kengen tetep nutupi aurat. Padahal secara fikih kan nggih mboten napa-napa. Tapi secara niki masalah hubungan haya kali Allah taala tetep dijogo, tetep kengen nutupi sing brukut sekirane mboten ketawis.
Qala li anna al-haya'a la ya'ti illa bi khair kama fil hadis. Qala radhiyallahu ta'ala an. Man ahmala as-sidqa haitsu yakhafu ista'mala al-kadhiba haitsu yarju. Man ahmala as-sidqa utawi sapane wong iku lamun ninggal sapa man as-sidqa ing temen. Haitsu yakhafu sekirane wedi sapa man istamala mongko nggunakaken sapa man al-kadhiba ing goro nggih haitsu yarju ing dalem sekirane arep-arep sapa man. Dadi ngaten nggih. Tiyang niku kalau ninggalkan kejujuran ketika kiambake takut, aku kok iki nak jujur. Aku takut iki, wedi aku kok kena madarat. Lho ngoten. Terus akhirnya ndekne gak jujur. Wong sing kaya ngeten iki kok diteni. Ketika punya keinginan sesuatu pasti akhirnya berani kadhib gamake. Nah, mulane maknane berarti jangan sampai ninggalkan sidik walaupun keadaane koyo napa kemawon. Walaupun keadaan koyo apa wae aja sampai kadhib. Walaupun keadaan niki mungkin nyusahno jangan sampai kadhib. Kayak ceritane sebagian sahabat. Yaitu Sayyidina sinten? Ka'ab nggih. Nalikane panjenenganipun mboten purun napa naminipun mboten perang Tabuk, ninggal perang Tabuk nika. Ka'ab bin Malik nggih. Jadi mboten gadah uzur tapi kiyambake ora melu perang. Akhirnya bareng Kanjeng Nabi rawuh, masyaallah, wong-wong munafik sami sowan teng Kanjeng Nabi. Semua membuat alasan-alasan yang kadzib. Kalih Kanjeng Nabi min haitsu dzahir diterima. Tapi Sayyidina Ka'ab bin Malik enggak berani. Mboten wantun. Panjenenganipun wis gak masalah, wis penting jujur. Tenan. Kejujuran niki mengakibatkan mboten digunemi Kanjeng Nabi lho nggih, kalih para sahabat sampai 50 harian. Tapi keranten jujur akhirnya dipun tampi taubate kali Allah Ta'ala dan keterimane taubate disebut dengan Al-Quran. Jadi singgarai Sayyidina Ka'ab niki selamat kejujurane. Wong munafikin ketok selamat mboten didukani Kanjeng Nabi tapi fil haqiqah kan mboten selamat. Dielek-elek pun. Lah kaya ngenten niki naminipun as-sidq. Mungkin jenengan sering pireng cerita sing masyhur tentang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala. Waktu masih alit itu. Pas badhe teng ngene Baghdad. Kalih ummine sebelum berangkat disangoni. Sangone niki diletakkan teng ngene ngisore ibet cangklaan. Nggih. Tapi dinasehati kali ibuke. Kaya apa wae aja sampai goroh. Itu nasihati ibuke. Subhanallah. Ini tengah jalan delalah rombongan Syekh Abdul Qadir sing waktu niku tesih alit Syekh Abdul Qadir dirampok nih. Rampoknya wonten sekitar 50 tiang. Barang-barang itu yang sing teng kafilah ini semua diambil. Lah Syekh Abdul Qadir kan masih kecil. Jadi perampoknya ya kurang begitu perhatian kalih nopo-nopone Syekh Abdul Qadir, tapi wonten sing tanglet, awakmu nggo apa? Syekh Abdul Qadir langsung ingat pesene ibuke. Kongkon jujur, keadaan kaya apa wae kudu jujur. Akhirnya nggih ngaku. Oh betul duwe 40 dinaron. Subhanallah. Justru rampok niki akhirnya paling enggak iki mosok wong ape dirampok ngaku lho ngoten, dilewati. Terus wonten meneh rampok sitoke tanglet meneh. Lah jare Syekh Abdul Qadir kengen jujur kali ibuke, akhirnya jujur ngaku meneh. Rampok kali niki mboten langsung ngambil, tapi madhep teng ketuane. Di rombongan ini kok ada anak kecil. Kula tangkleti kok jare nggo dhuwit ngeten-ngeten. Kali ketuane dikengen manggil. Syekh Abdul Qadir tangkleti kali ketua rampoke. Nggo apa? Jare nggo dhuwit niki. Masya Allah, awakmu lho. Kok jujure? Apa sebabnya? Tiba Syekh Abdul Qadir matur ngomong teng rampoke, ibuku pesen aku ojo sampai goro. Jadi kula mboten purun goro, kuatos khianat kali ibu kula.
Allah, kuatos khianat kali ibu kula. Kula mboten purun goro. Langsung sing jenenge rampok ning gembor gitu kan. Jerit. Lah, aku wis tuweke koyo ngene iki gak tahu kita aku jujur kali Allah Subhanahu wa taala. Aku khianat tok nek Gusti Allah taala. Wis mulai saiki aku tobat. Akhirnya barang-barang sing dirampas kengen balekno teng ngene tiyang sing gadah. Terus anak buah rampok niki sanjang. Kula niki ngerampok krana jenengan, sakniki jenengan taubat, kula nggih taubat. Subhanallah niki keberkahane kejujuran. Kejujurane wong siji dadekno tobaté wong sak monten kathahe. Mulane saestu sing naminipun as-sidq niki huwal asas. Jangan sampai kita niki goro walaupun keadaan koyok kena apa mawon, apa meneh as-sidqu ma Allah, jujur kali Allah, jujur kali Kanjeng Nabi niki nambah kudu niki. Wau kula cerita zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niki wonten tiyang ingkang sowan, tiyang niki kepingin iman, kepingin Islam begitu. Jadi teko teng Kanjeng Nabi sanjang uridu an umina bika ya Rasulullah. Tapi kula niki dereng saged ninggal nyolong, ngombe, nggih, zina. Kuwabe terus dilakoni, tapi kepengin iman. Lah nek iman dekne wedi. Teng Islam niki diharamno kabeh. Terus ya napa niki? Kula perintah mawon Kanjeng Nabi setunggal mawon. Lha kok jare Kanjeng Nabi niki didhawuhi ngeten, utrukil kadzib. Ninggalo goro. Jadi aja sampai goro. Wis niki tok. Kalih tiyang niki dioni mbon. Jadi istilahnya ki ambake niki nrimo mbon. Kalih perintah Kanjeng Nabi ninggal kadzib. Mbon. Barang pun masuk Islam wis kadung janji kalih Kanjeng Nabi kudu ninggal kadzib tok. Lho, wong niki kepengin zina. Tapi eling ya Mbak Engko iki aku nak takoki Kanjeng Nabi ya apa hawi. Nah aku ngomong gak aku goro. Berarti nulayani janji. Lah nek aku ngaku terang-terangan iya engko aku iki dikhat. Akhirnya gak sedo zina. Seorang niki kepingin ngombe arak. Eling meneh. Lah engko iki aku nak ngombe arak. Pas sowan Kanjeng Nabi atau pas ketemu takoki terus ya apa? Orang aku. Nggih. Berarti aku jengene ninggal sidik, berarti aku goroh. Iki padahal janjine ojo sampai goroh. Lah nak tak lakoni aku dikhat. Wis akhirnya gak sedo meneh tiap badhe nglakoni maksiat. Napa-napa niku eling pesene Kanjeng Nabi utrukil kadzib. Tinggalono napa goroh. Subhanallah akhirnya tiyang niki sowan teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya napa mature Kanjeng Nabi. Masya Allah Kanjeng Nabi, ma ahsanta ma fa'alta. Kok bagus tenan. Napa sing jenengan lampahi. Jadi Kanjeng Nabi enggak langsung tahu ora kena zina, gak kena sareko, gak kena iki enggak. Tapi ya apa? Masuk Islam tapi ojo goro. Niki lho. Ketika panjenengan nglarang goroh kula, langsung pintu-pintu kemaksiatan niki tertutup sedaya. Niki dari tiyang niku. Lah piye wong kapan ape maklakoni maksiat, dia ingat. Engko iki ya apa aku nak ditakoki sinten? Kanjeng Nabi. Kalau aku enggak jujur, aku berarti kadzib. Jawab Kanjeng Nabi utrukul kadzib. Kalau aku jujur, dikhat nanti. Nah, akhirnya dengan kejujuran niki perintah kengen jujur. Subhanallah. Pintu sedaya kemaksiatan niki akhiripun tertutup. Mulane al asas kulul asas inggih punika as-sidq. As-sidq ma Allah, as-sidqu ma'ar Rasul, as-sidqu ma'as salihin, as-sidqu kalih syariat pokoke sidik. Ngantos jenengan kalau kepingin nggih duwe rumah tangga sing sae kudune diuruki as-sidq. Jangan sampai jadi orang tua niku ngetokno atau ketinggal goroe di depan para putra putrine. Mulane hatan janji mawon hati-hati. Nak jenengan kakean janji engko akhirnya dicap kali putrane nak ra dituruti bapak tukang goro kan begitu. Lane serasa dijanji-janji macam-macam wonten nggih mungkin dilakoni mboten nggih mboten.
Regane engko nak ngene, nak apal ngene, engko tak tukokno ngene, engko nak apal ngene tak tukokno ngene. Tiba apal tenan, bapake ganti duit, kata siapa napa? Pokoknya jangan sampai mengizharkan kegaziban di depan aulad atau bojo. Walhasil ala kulli halin kita niki lazim as-sidq ma Allah inggih menika bitarkil ma'asi. Lan nglakoni taat sing pun diwajibaken kali Allah Subhanahu wa taala. Qala ngendika sapa isi As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu taala. Sing darai rusak niku kan nggih. Goroh niku kados tiyang korupsi niki kan goroh kabeh. Kengken nasaruf duwe negara tibake mboten cocok. Dintit kiambak. Digawe kiambak. Lho ngeten iki sedaya nggih kadzib. Masyaallah. Lan sing paling pertama niku paling penting sebetulipun teng tiap omah dididik sidik. Per omah nanti ahli sidiki kabeh nggih mboten wonten sing korupsi. Sing susah meneh sing sering ditangletno tiyang niku ngeten. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Tiyang niku kan kadang modele teng kene ngurusi napa-napa kadang angel. Terus akhirnya kiambake wani mboten jujur, rasuah atau napa. Nak mboten ngoten memang mboten selesai. Tapi nak mboten dingel-ngel. Padahal niki jane ngoten kan kewajibane mereka-mereka nglayani kanthi sae. Tapi kadang mboten. Lah ngoten iki repot. Mulane kadang-kadang teng fikih niku wonten penjelasan nampane mboten bareng. Tapi napa ngewekine napa halal. Asline kan ketika nampa haram ngeweki nggih haram aslinya ngoten. Tapi kadang-kadang dalam sebagian surah niku nampane sing haram ngekekine halal. Tapi ngeten iki kudu hati-hati jenengan. Engko mboten kok tiap masalah berarti ngeten gak apa-apa niki mboten, ampun. Jadi kudu diteliti tenan. Apa ini sudah hadud darurah untuk kita memberi, misalnya katakan itu seperti riswah, bohong gitu. Apa mboten? Lan mboten nggih ampun, lan apa faedahe misalnya begitu. Pokoke intine mboten wonten sifat sidik ini nggih sing paling sumubyar teng negara kita niki. Mboten wonten kejujuran saestu. Juwareng pados tiyang ingkang sidik. Baik itu masalah urusan dagangan nggih ngoten. Dagangan ngeten iki rawan lho nggih. Mulane ngantos dingendikano at-tajirus saduqul amin iki terus ma'an nabiyyin. Pedagang yang jujur, as-saduq, al-amin pisan, itu ma'an nabiyyin. Lah nggih, nak cara fikih kan ngoten, nak jenengan gada barang wonten EP, itu kalau mau sampean jual kan kudu jelasno jenengan. Oh iki ana EP, oh iki elek, kudu ngomong. Lah nek jenengan diam atau jenengan tutup-tutupi itu namanya sudah enggak soduk lagi. Lho ngoten. Lah nek kula matur jadi tajir sing soduk ini sulit, keranten sulit mulane pahalane ageng. At-tajir sing soduk nanti dikumpulkan ma'an nabi. Lah kaya ngoten niku. Masyaallah, misale nggih jenengan jual beli sepeda motor. Kan kadang jenengan cemerap EP sepeda motor itu. Misale niki wis tau catu terus dipun napa pupuk meneh kali cat niki. Jenengan paham. Niki mungkin kalau jual jenengan harus terang-terangan. Iki mobil ini jane wis peyok kabeh. Cete wis gak asli. Tapi tak cat meneh. Lho kudu ngoten. Iki asine wis gak pati normal. Mesine begini. Nak mboten ngoten mungkin saged sampean dikatakan ghish atau mboten apa jujur. Lah ora payu wis gak apa-apa. Payu murah lah penting barokah. Jangan sampai kadzib. Man nadzara ila dunya bi ainai ra'sihi ra'a ghururan wa zuran. Wa man nadzara ilaiha bi ainai qalbihi ra'a haba'an mansura. Man nadzara utawi sabane wong iku lamun ningali sapa man ila dunya maring ad-dunya bi ainai ra'sihi kelawan meripat lorone sirai iku man. Ro'a mongko ningali man hururon ing hurur bujuk wazuron lan goroh. Tapi wa man nadzara lan utawi sapane wong iku lamun ningali sapa man ilaiha ila dunya
bi ainai qalbihi kelawan meripat lorone atine iku man ro'a mongko ningali man habaan ing haba niku bleduk tapi mboten saged ditingali kecuali lewat nekol alit kados ketika wonten srengenge sing ketinggal ketika napa wonten srengenge terus wonten omah wonten bolongane nika ketok cilik-cilik nika mansuron kang disebyar. Jadi intine ngeten nggih. Ad-dunya niki memang repot nggih. Gadah zahir, gadah batin. Zahire niki mbujuk saestu. Jadi nampek diibarataken teng setunggalipun dawuh ad-dunya niki hulwatun khadiratun. Jadi cara pakanan ngoten kados pakanan sing rasane manis nyenengno. Min haitsu pandangan juga begitu nyenengno. Kados tanduran sing ijo ngoten iku ad-dunya. Jadi khulwa khadirah. Niki zahire. Mulane kalau ada orang melihat dunya kok ningali zahire tok. Nggih. Ningali nggih niki perkara sing kadzib, zur tok, gurur tok. Saestu. Tapi kalau kiambak ini kipuron ningali ad-dunya, tapi ningali ngangge niki ainul qalbi. Bukan pakai mata yang zahir kiambak ngerti. Nah, ad-dunya itu enggak ada apa-apanya. Ad-dunya itu seperti haba mansura. Sing ngeten mawon. Kita sedaya niki dereng mampu ningali saestu teng hakikate ad-dunya niku dereng mampu. Mampu kita niki cuman ningali ad-dunya tapi min haitsu zahir. Kebiarin dunya niki. Sampai wong do rebutan, wong do musabaqah fi talabid dunya dan munafasah fid dunya. Ini tahu kita begitu. Tapi kalau pengen roh hakikate ad-dunya kaya apa, kita niki dereng saged weruh dan dereng saged ngraosaken. Loh, kok ngoten nggih? Ayo cobi. Sayyidina Ali atau lintune mboten ngendikaaken. Imam Syafi'i juga kan ngendikakno. Jadi mad dunya illa jifah. Dunia itu mboten wonten kecuali batang. Jenengan semerap batang ya napa? Ambune mawon gak enak. Nggih, tiyang sami gigu sedaya. Kon mangan batang hatta gak wong muslim roh batang mboten kira purun. Nggih madharati. Nggih baune gak enak, nggih ngigon ini ki batang. Tapi ngeten iki lho. Perasaan gigu nyawang mboten enak. Ini napa pernah sampeyan raosaken ketika jenengan melihat dunia. Ketika jenengan melihat duniawi, omah apik, mobil apik, duit kathah. Pernah sampeyan terus merasakan njijiki. Lho, ngoten kados batang kan dereng. Ngertine nak dunia niki jiwa, mergane jenengan dikandani, dikasih tahu kali para ulama. Dikasih tahu kali Imam Syafi'i, kali Sayyidina Ali lan litu-litune. Tapi cara perasaan tahu sendiri kahanane ad-dunya itu jiwa itu belum pernah sing sampeyan lakoni atau sampeyan tingali kaya ngoten. Lah niki Syekh ngendika tiyang itu kalau lihat dunya tapi ngangge mripat niki mripat zahir itu roe niku tok hurur zur sing bujuk sing apik-apik tok ketoke tapi itu bujuk semua. Ora bujuk ya napa? Wong digoleki rena wengi tibake sediluk yentek rusak imma wonge mati dhisik wa imma duniane sing ninggalno dhisik. Wingi donya tumpukan gak karu-karuan. Mobile mau ana 9. Alat berate wonten 17. Lahan pasire sak kata-katae. Falamma meletus Semeru bentek sedaya. Lah kaya ngeten iki ad-dunya. Tek niki namanipun ad-dunya sing wingi sugih kaya ngoten saiki fakir gak ndi apa-apa. Subhanallah. Mulane dipun ibarataken kalau tiang itu mau lihat ad-dunya tapi bi aini qalbi ra'ahaba'an mansura. Dan ad-dunya ini lucu niki. Kalau wis kena, wis kecekel jenengan, kok terus ucul iki iso-iso ndadekno mati lan strese wong niki. Niku saestu. Dulu niku cerita teng Ihya niki. Wonten raja. Raja niki duwe cincin sae. Cincine mahal niki. Rajane ngomong tenggene cara anu tiyang dekate ngaten.
salah setunggal dari wuzara yang dekat. Kiai bilang, ya apa menurut sampeyan ali-ali ini? Jarene tiange, oh elek ini enggak bagus Rojo, enggak bagus. Loh, cincin seperti ini enggak bagus. Oh enggak bagus sama sekali, jelek. Jelek niki pun. Niki Rojo ini enggak percaya pun. Tetep ngeyel mawon. Akhirnya subhanallah ba'da ayyam hadzal khatam cincin ini hilang. Rojo ini susah, sak susah-susah. Lamun dengar-dengar tok. Lah ketemu kali tadi wazire yang bilang itu jelek. Takoki karo wazire, ada apa ya Rojo? Kok jenengan susah? Cincin yang kemarin ini jawab Rojo. Cincin yang kemarin yang bagus itu hilang. Lah, bahkan bener ya omonganku. Nah ini bukan bagus tapi elek. Ngarai susah panjenengan. Seandainya mulai awal Rojo niki mboten gada cincin yang bagus, nggih mboten susah. Cara wong mulai awal enggak punya cincin, nggih mboten merasakan susah, tapi aslinya punya terus hilang niki dadi susah. Mulane nek jenengan kepingin mboten susah, mulai awal jogon aja sampai duwe barang sing apik. Aja sampai duwe perkara sing nyenengno. Ini kok nanti sampean mboten susah. Ngoten. Saiki sampean duwe anak Masya Allah, rupane sae, apik saestu, mati. Susah. Tapi kalau mulai awal enggak usah punya anak ya enggak susah. Ngoten, sampean duwe istri Masya Allah lagi seneng-senenge, nganten anyar lagi pendak dino, mati. Susah sampean. Tapi kalau mulai awal wis enggak ngantenan pisan, mergane enggak laku pisan, ya sudah enggak susah lah ngoten. Lah, makane kalau kepengin enggak susah, aduh saking ad-dunya. Niku saestu. Allah bener-bener ro'a habaan manthura. Wonten setunggalipun raja. Raja niki zalim, musrif fil ma'asi begitu. Kiai ngomong tengene tiang-tiang tak delok. Tiap hari orang itu kok mesti wonten susah jare ngoten. Saya coba saya ini buatkan hiburan. Sing sekirane teng dina niku gak ana susahku blas. Kan gaya niki pun. Sepoke ya apa carane aku iki siapno hiburan sing aku gak iso susah sedina iki. Mumpun disiapno tenan tempat niki sak sae-saene. Mun akhiripun gak ada jariah raja niki. Amat iki nyanyi wis pokoke seneng-seneng tok mulai isuk minum-minuman niki wis pokoke seneng-seneng tok dolanan tok niki. Lah kok terus akhirnya di tengah-tengah niku ki ambake rajane niku mendhet niki. Roman ini delimo. Dipecah. Kan gak ada jariah sing ayu niku. Jariah dikengen mendhet. Mendhet mon pangan karo jariahe. Lho kok tibake sing jenenge ruman wijine niku apa istilahnya pun tenggorokane mboten saged terus. Jadi keselek. Lah napa naminipun sing ngene? Yani hadhihi al-habbah tawaqqafat fi halqiha. Mboten saged medal, mboten saged matut langsung. Tinggine wektu niku juga, ting tempat niku juga mati niki jariahe. Nah, jadi mboten wonten kenikmatan utahe donya niki sing terus dadekno wong seneng terus niku mboten wonten. Rata-rata sing jenenge kenikmatan duniawi niki nggih garai napa? Susah beto kesusahan. Jenengan pirsa ki Mbak, masyaallah. Gara-gara wonten tiyang sugih terus dunyane entek langsung stres niku mboten setunggal kali niki. Sak kadha-kadhae. Mulane tiyang sing ahli makrifat sing ngertos saestu nak ningali dunya niku mboten ningali bi ain al-ra's tapi bi ainil qalb dados ngerti ting hakikate ad-dunya. Jadi Kanjeng Nabi nggih pun gambaraken ngoten kaos Kanjeng Nabi lewat kalih sahabat pirsa tengene batang wedhus sing elek sing elek wedhus cilik kupinge mboten wonten nika. Ya apa awakmu karo batang iki karo napa wedhus niki. Aduh Kanjeng Nabi wong niki urip mawon kita sedaya dikai mboten urun apa meneh niki batang. Jare Kanjeng Nabi, ad-dunya itu luwih nggigoni daripada kok ngeten iki wedhus mati sing elek pisan niki. Luwih parah niku. Mulane ad-dunya hadhi warada fi haqqiha athar wa akhbar katsira fi dhammiha. Khususipun juga saking para sahabah, para tabi'in ngendikaaken teng hakikat dunya. Cuman ngeten nggih. Tiyang niku kalau mboten semrap kiambak, mboten ngraosaken kiambak,
niki mboten saged masuk ketika dikandani tiyang lintu kecuali tiyang sing asal taufik. Wau kula matur, kula jenengan niki kan dereng saged ndelok donya kados ndelok jenengan teng bathang tikus. Jenengan roh bathang tikus langsung gigu, kula ambune. Tapi kita ketika roh donya boten nambah murugi kan ngoten. Lah padahal Imam Syafi'i Sayyidina Ali mun ngendikane itu batang. Lah ngeten iki. Nak dereng sumerap kiambak dikandani itu angel masuk. Tetep mawon ngungseng golek mergane urung rondi batange iki. Wong tukokno iki iso lah ngoten. Cara pandangane kita niki. Lah ngoten. Lan malih seneng tinggi ad-dunya hadi sing garai tiyang niku mboten gadah mahabbah atau kurang mahabbah teng Allah Subhanahu wa taala. Mergane ati niki mboten mungkin ditempati perkara loro sing lawanan. Kalau seneng ad-dunya otomatis mahabbah teng Allah berkurang dan saged-saged mungkin akhirnya napa ical. Mulane dipun ngendikaken izhad fid dunya yuhibbakallah. Nak sampeyan kepengin disenengi Allah ya kudu gedeng tengene ad-dunya. Wazat fi ma fi aidin nas yuhibbakan nas. Kalau kepengin disenengi wong kudu gedeng karo napa sing dimiliki kalih tiyang. Wallahu taala. Al-Fatihah.